kolesterol. Iya toh? Terus tak balekno. Kok balekno? Karena apa? Bahaya aku gak iso. Obate murah 85. Nutupe lho larang. Soale tutuplah dengan rapat. Lho, bahaya iku kene aku. Iya ngelompokno wong sak RT biayae piro ya ya. Ah iya, maksude iku gak ngono. Yang rapet maksude. Gak ngono kok. Tutuplah dengan rapat. Kok gak iso maca ta ya apa sih kono. Oh, ngocak ababen war-war ben. Iku cak jebek. Lah iki metu Goreng ngedure ji repot ya. Mun kakek mun apa tapi engko yo repotin kok nek kareng Madura. Pelak ngocak Madura, Ben. Si pelak mun tak pelak cak Madura todus kok. Nek tuku sapi, meleh sape, Cong. Wah. Tuku petik, meleh ajem. Tuku cet, melecet. Lawas iki. Lawas iki lagi krungu kok ya. Ya omongi. Bar. Kaya pengin tumun sewu teng Kalimantan nggih ngoten iki gowo. Ya bahaya to, War. Apa? Kolam niku, Mas, pun enten tulisane. Pripun? Jangan mandi di kolam karena ada 7 ekor buaya. Nekat lho. Kok gak wedi blas lho aku iki. Lah aku kok wedi. Pak Koramil kate jegur. Jangan Pak, jangan tak jegure cek urip bah wis. Lah iya wong ada 7 ekor buaya lho. Ekor iki apa sih? Buntut. Wah, buntute tok ae kok. Oh, angel bener. Ya buntut 29 gak wedi buntute bajul kok kon medini. Alhamdulillah bujange. Nggih. Niki suasana teng Mejayan mriki waduh. Bengi ngene kan cool. Apa kuli? Bahasa Inggris to, Par? Apa? Dingin lho. Awane cool. Tulungagung. Iya. Apa iki? Mejayan Madiun. Surabaya beda nek awan. Apa? Hot potato. Apa yuk? Hot potato. Hot iku apa? Hot iku apa? Panas. Potato. Kentang. Panase kentang-kentang Surabaya. Lenyam ngono. Oh iso. Bahasa Inggris. Menika dalam rangka hari ulang tahun Perak yang ke-25 tahun KBPR Arta Kencana. Monggo ucapanipun kados pundi kagem keluarga besar Arta Kencana. Kagem keluarga besar KBPR Arta Kencana semoga tambah maju, tambah jaya dan selalu anggotanya punya komitmen. Komitmen itu sudah jadi tekad bulat. PDLT. Apa PDLT? Prestasi, dedikasi, loyalitas dan tidak tercelah. Prinsipnya karyawan utawa anggota KBPR Arta Kencana. Iya dah. Siapa? Apa? Ngapunten bojange. Napa niku, Cak? Waalaikumsalam. Duh, lawas. Tapi digawe anyar kok. Nggih. Oh nggih. Insyaallah kula Bapak, inggih. Menika wonten Mejayan, nggih, wonten alun-alun Mejayan Madiun dalam rangka ulang tahun Perak KBPR Arta Kencana. Inggih. Insyaallah kula benjang sowan. Inggih. Waalaikumsalam. Sapa iki? Pak Dekarwo. Walah Pak Gubernur. Lah apa gubernur niku dagelan niku pentingane. Ha bukti ini to waro ngopo lho? Sapa ngerti pemimpin yang sangat merakyat kok. Ini Awakmu iki ngopo sih? HP getar. Lho getare piro iku? 6,7 skala Richter. Iku gempa bumi apa? Waalaikumsalam. Iya, sayang. Oke. Ya kemarin tak Iya. Lah kemarin tak hubungi kok nggak sambung. Hah? Iya. Ya besok ya. Balik ya. Wis sakarepku lho. Besok aja ya. Ijo andangan saya tunggu denggok-enggokan. Bahasaimu Jam 7 di Hotel Utami ya. Waduh. Oke. Wus. Sopo war? Syahrini. Wus. Sarini kok kebimbang cebok lho. Lah pokoknya Iki sapa meneh? Waduh, mesti. Ya sesuk.
Mesti ganggu. Saya ini lagi pentas, mesti lo ganggu ae. Ya meneh. Sesuk. Wah, Sopo? makmu. Halo? Lah apa sih, Mak? Kok iso makku mati ya? Wis seda kok telepon. Mbok menawa arep ngejak jenengan ya ra. Wah, iki senengane niki mak niki kan main HP senengane. Lah niki bentuke iki sedaya niki monggo kita syukuri la in sakartum Iya. la azidanakum wala in kafartum inna adabillah sadid. Artine apa kuwi, Pak? Embo. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sapa sing mensyukuri rezeki utawa nikmat dari Allah akan ditambah lebih banyak lagi. Sapa sing gak mensyukuri nikmat utawa rezeki dari Allah akan mendapat azab yang pedih dari Allah. Itulah artinya. Kok iso? Lah bener lah. Lah iya. Lah awak dhewe nek bersyukur dilimpah kan rezekine. Iya iya. Lah niki wau nuwun sewu kula nggih nembe wawon saking dalemipun Abah Haji Sakirul. Mriko wonten ringgitan. Wonten ringgitan wau wonten apa iku? Ruwatan. Ruwatan. Lah kula kan termasuk panitia. Nggih. Lah dikengken neliti sing gentono gentine ontang-anting aku kon milah-milah. Iya. Sendang kapit pancuran-pancuran kapit sendang Pandhawa pilih-pilih Pandhawa dang. Apal kok. Wah, apal wong aku. Makane dadekno panitia. Teko. Ontang-anting pinggir kidul. Gentono kiri lor. Sendang kapit pancuran kulon. Pancuran kapit sendang ngetan. Lah kok iki mangono sing tak tolak. Napa, Pak? Dari ngaku pancuran kapit sendang. Iki kae. Pancuran tapi Ngaku sendang. apa Lah ya? kok pancuran ngaku sendang. Balik. Siapa Ya, itu? bisa terima kasih Anda masih bersama kami di dalam JTV Madiun dalam pagelaran Wayang Kulit Semalam Suntuk dalam rangka Hari Ulang Tahun KBPR Arta Kencana yang ke-25 tahun. Ya, pemirsa, dalam rangka hari ulang tahunnya ini banyak sekali rangkaian kegiatan yang telah dilaksanakan. Dan saat ini saya sudah bersama dengan Direktur Utama dari KBPR Arta Kencana, ada Bapak Hari Wuryanto. Ya, baik Bapak, terkait untuk acara hari ini kira-kira bagaimana Pak Muslimin, bisa jelaskan sedikit? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan pada kegiatan pagelaran wayang ini merupakan puncak acara daripada ulang tahun KBPR Arta Kencana yang ke-25. Adapun kegiatannya, kita punya 7 kegiatan yang kita laksanakan dalam rangka memperingati 25 tahun Arta Kencana. Pertama, lomba bola voli antar SMK dan antar klub yang kita selenggarakan pada tanggal 22 sampai tanggal 8 Oktober yang diikuti oleh 16 klub dan 16 SMK dan SMA se-Kabupaten Madiun. Berikut yang kedua, kintanan massal yang sudah kita laksanakan tanggal 1 Oktober diikuti dengan 79 anak dan alhamdulillah bisa berjalan dengan lancar. Kemudian yang berikutnya tanggal 9 Oktober kita laksanakan jalan sehat untuk masyarakat Mejayan dan sekitarnya yang diikuti sekitar 10.000 peserta dan alhamdulillah bisa berjalan dengan lancar. Kemudian yang keempat itu acara undian berhadiah tanggal 15 Oktober yang kita laksanakan di gedung Rumah Makan Tarsan dan alhamdulillah bisa berjalan dengan lancar. Kemudian berikutnya tanggal 21 itu semaan Al-Quran di kantor KBPR Arta Kencana, dan yang keenam Arta Kencana Peduli Pendidikan. Dalam acara Peduli Pendidikan kita memberikan beasiswa sebanyak 52 siswa yang berhak dan berprestasi. Yang ketujuh yaitu pada malam hari ini adalah pagelaran wayang kulit semalam suntuk di alun-alun Mejayan. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan untuk berbagi dengan masyarakat dan ikut melestarikan budaya bangsa, dan juga ini wujud komitmen kami kepada masyarakat bahwa kami ingin di dalam melaksanakan kerja di ABPR Arta Kencana menggunakan sistem social performance management, sehingga
dengan social performance management ini kita akan bisa sustain, bisa berkelanjutan, bisa bermitra selamanya dengan warga masyarakat di Madiun khususnya dan di cabang yang ada baik di Nganjuk maupun di Ngawi. Dan insya Allah mudah-mudahan tahun ini cabang yang ada di Pacitan akan juga mendapatkan persetujuan dari OJK. Ini harapan kami sehingga kita bisa melayani seluruh masyarakat. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan dan sekali lagi kami mohon doa restu seluruh masyarakat Madiun. Mudah-mudahan KBPR Arta Kencana bisa berkembang dan bermanfaat bagi seluruh masyarakat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta lan anggotanipun keselamatan donya praktek akhir lan tambah melimpah ruah aset-asetipun. Amin. Pramila taun ngajeng sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Heeh, pancen tiap tahun wayangan ning ngeten, Cak. Nggih, Menawi nggih. KBPR Arta Kencana dadipun mawi ulang tahun niku pancen mboten mawi pelang, mboten mawi bintang tamu khusus ulang tahun Perak dalu menika ngagem bintang tamu panjenengan. Dados tahun ngajeng nyuwun ngapunten jenengan mboten sah tumut ngoten lho, Cak. Nggih, Pak. Ki, rungokno. Ulang tahun Arta Kencana yang tahun depan Yang itu ke-26. 26 iki wayangan gak nganggo dagelan. Sing ngomong sapa iki? Ya Bapak Direktur lho. Bapak Direktur Pak Hari. Wakile wis SMS aku. Nah, Bi. mengke wayangan tahun depan yang ke-26 ngangge dagelan tawar nggih. Oh, ngono kok. Nggih, Pak. Ngono aku. Tapi anggotane alah mboten sah. Dagelan campur sari mawon sore ngono iki. Anggotane. Heeh. Tukang kebune ngomong. Tukang kebune. Bi. Wis gak nganggo wayang, gak nganggo campur sari wis enak. Terus Pelawake Pelawake ora usah wis enak padha gak mbadoke. Dipayokno wong ngeyel. nggih. Ya pangkur caping gunung Bu Kesi. Nah, coba ya apa. Dan khas Madiun metu pecel pincuk. Nah iya, Nah, luar nggih. biasa. Pundhar Cak niki wau. Kula Nggih. pun sekawan. Alhamdulillah dikeki peyek gak tak pangan. Nggih. Ya Bu Kesi. Apa to, Mas? cek dandani. Oh, ngelek mataku to. Saben bengi nyawang konang yen memajang amung karo janur kuning janur
parian wiwit saking Mbak Lia saking Jawi. Yo. Nano nano. Yo. Tuku sabun Tuku sabun ning Baki neng Baki. Oh. warga Medion mugi tambah rejeki. Ya. Allahumma amin. Ya ngono, kejaba parian ning ada doa yang terkandung hebat. Yo, ras kuwi didekek sik pecele. Yo. Kancane wis entek kok, genah kuwi rong pincuk kowe. Yo, nggih. Ya wis diliwati sik ben madang sik ben. Yo. Yo Lydia, yo Lid. Nah, mangan sik ras ngono, selamat menggaglakan diri. Ayo. Yo ra anu. Dia. Nano sing apik, yo. Mangan tiwul Mangan tiwul terus diolu radio lu apa ora dilepeh? Iya bener, heeh. Diolu terus Buta Medion bahagia selalu. ya hebat. Ul kok dadi un. Tiwul kok dadi Medion. Ayo. Piye kowe? Ayo. Yes. Nggih, Medion punjul kok. Medion muncul. Iya to. Heeh, wis ora masalah. Wis enek une sing penting. Ayo. Nggih. Yo Mbak Nur, yo. Mangan lemper Ya, mangan lemper diolu ngono nek. boten. Ora ya. Terus Ngombene es bene es terus KBPR semakin sukses. KBPR apa sih? KBPR ya akeh kowe. Lagi kayak seluman-selumun kabeh to iki bocah iki. Walah, barang kena pecel Medion kok aduh. Ya wis lumayan mau gandeng sing kagungan kersa KBPR Arta Kencana ya wis ora masalah lah. Harap maklum lah. Ayo. Ya contohno sing apik Bu Kesi. Yo. Awas nek golek melu-melu. Diolu. Ayo. Ayo. Tuku kerdus Tuku kardus, digawe layangan. gawe layangan. Sing apik Bu, yo. Bojoku bagus. Bener. Terus. Sabane neng guyangan. Oh, lah iki semprul iki yan iki. Koncone begenggek kan. Piye balenana Bu Kesi? Piye mau? Piye? Tuku kerdus Heeh. digawe layangan. Heeh. Bojoku bagus, sabane guyangan. Ya, tuku layangan. Kosek to Pak Polisi? Tuku layangan digondol wewe. Aku neng guyangan goleki kowe. Lho, piye? Layang ngoten to tak tawar? Mboten. Mboten. Mboten toh. Ngurus job teng mriku. Ngurus job. Nggih. Ngurus calangan. Calangan. Ya masih satu, ayo wis laran anggene dahar. Niku laras niku sing nomor 2 king Jawi niku. Ayo. Mang perintah ta? Mang perintah. Lho. Iku mang pariang. Iya. Ayo. Mangan tiwul, buta Medion tambah punjul. Capek. Iya. Nggih. Nana sing kewek nduk ya. Nggih. Adem. Nduk, aku meling to sing kewek, ya to. Nano kok adem. Kuwi arep parian par ngomongi iki. Adem kok gawe jaket lho, Jon. Yo, sing kemenyek jajal Mbak Lia jajal. Sing adem kosik to. Sing eblas. Contohno Mbak Lia. Nggih nek cara Surabaya sing eblas. Sing jalang. Jalan. Heeh. Mbak Lia itu adem. Adem. Nah, ngono kuwi lho. Ngono lho. Saiki yo terokno ra. Adem yo. Adem-adem kok ngombe ngono lho. Heran aku. Kok pipis. Lagi mau telat dak garing. Lah ngono kok iso ngombe iku lho ngomong adem. Adem. Iki malah saya parah. Kowe nggupuwi to, Par? Lah ngomong adem kok ngombe. Dadine selering lho. Mbok ngemut rokok. Malah. Panas. Ayo.
Sing kemayu diulang lagi wong wis entuk pecel karo aku barang kok yo. Adem-adem yo, Mas. Adem-adem. Aduh. Kok iso medhok kaya ngono. Innallaha ma'as-sabirin. Keten aku kok iso. Apa lho? Pancen logate ku ngono iku. Ngono ki lho. Heran aku contohane. Gregeten terusan. Contonane, Cak. Kok niku lha lho, Pak? Tak contohane ngisin-ngisin kok. Jenenge tuwek nek kemayu nih Ram. Wong kowe. Ayo. Kaya ngono balekno banyu susuku. Waduh. Kaya mboke. Susu jaran. Ngapik ngono lho. Kandhanono, Mbak, nun sewu nggih. Nggih. Cak Tawar niki nggih dalang. Nggih. Putrane nggih pesinden. Kandhanono sing apik narik swara iku ya apa ngono? Kandhanono. Mangkane wong nek kepingin apik swara kudu belajar olah vokal aja nganti sampeyan iki dirungokno wong akeh ngisi-ngisino. Ngene iki wong seniman ajur kok Batut namane nek Suaramu nang endi? Kok iso kentekan napas lho. Eta dibaleni alon-alon, Cak. Sing alon-alon, coba. Cetok, yo. Ngono. Mangkane wong iku nduk ditata, kate nyambut gawe, napas ditata, dirungokno wong akeh iku awakmu gak nguciwani apa manih pagelaran gedhe kaya ngene sing nonton wong medhun wong akeh seniman kaya ngono. Suaramu kok ilang, Sewar? Weke wong lawas ya. Lah iya redoso. Ayo nduk. Ayo, yo. Nan. Jane digawe-gawe jane pas. Apa nih? Iku mau. Kok Lah tak anak kemayu jebaye. Jembayi iki apa? bayi ki apa aja ngenyek aku lho. Maksudnya jabang bayi ngono lho. Jadi dicepno jembayi. Nggih kula ngoten niku jembaye ngoten niku. Oh, nggih. Wis aja ngurus bayi adem-ademang lho. Yo, Ndang. Ndang. Ayo. Adem-adem, Ndang. Adem-adem. Ya, cuk. Aja nesu to, Cak. Lah pancen iki bocah Wonogiri logate yo ngono kuwi kok ya. Mbok dibenakne kaya apa ya ra iso. Ngapunten Bojange. Pripun? Apa? Iki Medion lho. Medine aku Surabaya kok. Lah kok iso mesuh iki lho. Meso iku aja dianggep elek. Lah iku mang apa kowe? Lho, jancuk, jantan, cakep, ulet dan kreatif. Oh, aduh. Singkatan to iku. Iya, apa Jadi, maneh kok kono. Jancuk itu jangan dianggap rusuh mesuh. Musuh, aja dianggap jorok. Jantan, Cakep, ulet dan kreatif. nek aku tak tambahi. Apa? Jancuan. Artine? Jantan, Cakep. cakep, ulet, kreatif, anti narkoba. Wah, hebat. Tepuk tangan untuk Cak Agus Kupri. Cak, oh iya. Anti narkoba. Yuk balik ning adem-adem neh. Nggih. Adem-adem nah. Wis karepmu ben sauni-unine ya, Cak. Nggih. Nggih, wis saune Kowe Tawar? wis bapak aku meneng ae. Iya. Aja miso lho ya. Mboten. Nek perlu kupinge ditutupi gen ora krungu. Wis anggepen budhek nae kon. Apa? Ya wis anggepen budhek nae. Budhek iki resep lho. Lho resep apa? Panjang umur. Lah kok iso lho? Wong budhek iki angel matine. Kok iso? Ditimbali Gusti Allah gak krungu deh. Heeh, bener. Manro buka. Gak krungu. Makane panjang umur. Ya wis. Monggo. Ayo. Sida. Sidono wis to, sauni-unimu wis. Ngene kok gak gregetno. Sida ta ngono. Fisnya itu koyok tegang ngono ta. Oh, lemesno, Nduk. Nah, Waduh. kan tegang ngono lho kok. Meneng. Ya. Aja noleh aku ae. Untukmu. Aja kok sawang, Cak, aja kok sawang. Ndak grogi. Udune gigis. Wah. Oh, ndrunyak lho iki. Ndrunyak iki, Cak, iki, Cak. Oh, aku kan jujur. Nah. Adem-adem Lho, Oh. terus karo Ben. kambek. Lho, piye kuwi? Ngene kudu Wah. aku ngrungokno kudu nguyu ae. Kok iso ngono iki ngapa lho? Sampeyan lah ya dalang ta Cak Tawar? Lah nggih. Lah ya tembung karo kambek iki artine padha to. Nggih. Lah kok ditumpuk dadi siji piye kuwi? Tumpuk kon kok meteng tumpuk. Kuwi lho pariane iki lho. Karo ambek iku wis padha, Nduk. Dadi karo kuwi wis padha karo nek Surabaya iku ambek. Karo ambek kowe iki lebda ing sastra apa ora to? Waduh. Sastra Tegiyo. Iya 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 iya. Monggo. Sik, Di Pak. cengkoke dihalusno lho. Tak rampungne sik. Ben dirampungne ben Cak. Ayo. Jane ngopo Kaya to?
Embu koyo tak rampung sik. Ngene aku nonton wis teles kabeh. Aduh. Arek kok kaya ngono lho. Ayo, Nduk. Wis, Ya. karo kambek ngombe kopi. Bakon Sik ngene, sak ngene. Tak tawar sak kuprit ampun komentar ya. Nggih, nggih. Pun belajar sabar. Kinauloha masobirin. Nggih. Artine napa Cak Tawar? sekali merdeka tetep merdeka. Kose tok. Masa wong sabar kekasih Allah. Wong sabar iku kekasih Allah. Nek sabar kekasih Allah itu namanya orang merdeka. Lha apa kuwi? Kok iso ngono? Wong sabar kekasihane meneng ae. Mati kon napakno ya meneng itulah merdeka. Ngono lho. Tafsire ngono. Waduh, tafsire sapa kuwi? Nyapa kowe guyu? Ngene lho, saiki ben laras gen ditutukne wiwit kok ngarep nganti rampung. Saiki awake dhewe njajal belajar sabar tanpa komentar. Wonogiri kutone. Bapak terus Wis dadi carane. Ya. Eran aku. Ya. Ampun gletak ngoten niku. Kathoke jenengan suwek lho. Kowe ndang parian kok kurus katokku suwek nyapa? Lah Cak Tawar, Eh, sing sabar. Innallaha Ma'asobirin, Masya Allah. Ya Allah. Eran aku. adem-adem karo kambek Lho, ngombe ngene. kopi. Ya enak blas. Cak Tawar, innallaha ma'a Sobirin. So kekel aku ngene. Yo, terus e. Timbang mendem. Ayo nyanyi-nyanyi. Gak sambung blas. Yo, Heran aku. Adem-adem. Iya. Nek timbang nyambung gak nyanyi-nyanyi ini cocok apa ora? Aku lak isin tek Sik, kumpulan. ya rada member titik lah. Member apa? Lah yo bener to timbangane mendem lah yo ngaji. Anggepen iki kate nyinden ngombe cokrik sik ngono wis anggepen ngono wae. Kowe nek mendem aja melu mah kok. ora aku ngandani jenengan kuwi lho. Piye? Seperti lamburine padha I karo I. Purwa kantine kuwi padha, gak apa-apa. Dulu lagune Lah iya, Kreatif. lha iku le jenenge kreatif. kreatif telek ngono kreatif. Nesu, innallaha ma'a. Sobirin ya Allah ngapunten derek-derek. Kok oleh nggo cinden kentir. Ayo. Elak tenan dagelan loro siji Cak Agus Kuprit, siji Cak Sobirin dadi apik tenan. Nggih. Tawar. Lah iya tawar Sobirin. Tawar tapi wong sabar. Alhamdulillah. Nggih, monggo Nduk, sae niku wau. Sik bareng men nduk sing apik. Lho kok Kowe iso setruk lho kowe engko Cak krungu. wongko niku wis mangkel kok kongkon baleni meneh lho. Mun aja nyethuk aku kowe. Titen ono. Iki rak tanggamu sih, Pak. Iki Wonogiri. Ha ya tangga Lah omahmu ndi? Sidarjo. Mentang-ngetan karo ulon kok tangga. Wis apa? Kalajengaken Bu Gesi. Yo. Panas sedan aling-aling-aling aling Rungokno contonane. Tanah hujan, aling-aling. Mulak gedhe-gedhe tontonan iki lho aku kok. Cak sabar. Innallaha ma'asobirin ya Allah. Tawar rek. Oh, subhanallah. Sekali merdeka tetap merdeka. Jeping gunung Ayo dimatke larase. nadyan ladon sarta Suling masuk
juragan sampai gunung. Jogeti karo Cak Tawar. Agus ya.
Terima kasih, terima kasih. Eloke seni nggih ngeten iki. Semangat. Garapane apik lho. Nah, ya kowe sing nom-nome. Mula ana filosofi ngono kae, Mbak. Hidup dengan ilmu akan menemukan kemudahan. Ya. Hidup dengan seni akan menemukan keindahan. Iya. Hidup dengan agama akan memperlancar perjalanan hidupnya. Iya. Hidup dengan dalang akan menemukan sebuah lakon. Pancen bener. Hidup dengan karawitan akan menemukan sebuah gending. Iya. Hidup dengan sinden Meteng. Kok ndak penak to, Cak? Hidup dengan sini gak meteng go apa? menemukan sebuah tembang. Mbak aku sir nutok. Gara-gara ki mau. Siapa ki? Laras. Laras. Asmane sinten to, Nduk? Laras apa? Laras Rendra apa pelok ngono lho. Laras. Laras. Lha iku wis ya jane wis jenenge wis laras iku berarti Dalan. Iya. Imbang. Imbang. Laras apa, Nduk? Laras Paryanti. Jenenge yang ngomong yo gak seni blah. Laras Paryanti. Laras Paryanti, Mas, mbok ngono. Iku perlu dielmoni. Wong iku nek gak dielmoni gak iso luwes. Ilmune pripun, Cak? Ilmune ya Iya apa? iku diarahno ya apa, Nduk? Nek ngendika nang awakmu, nang dalang, nang para undangan sedaya ngono iku. Iso luwes engko, insyaallah luwes. Oh, iya. Nek kon sing ngandani. Laras. Nganggo mic, Nduk. Laras. Helm, Mbah. Bongkoh kowe. Gosek ta, Cak? Nggih pripun? Lah, putrane wis putra apa dereng? Kula. Mbak Porgorini lho. Empun. Lah iku pamer celuk Mbah pas ngono, Mbak. Ya pas to, Par. Pas. Iya. Laras. Helm, Mbah. Mbah matamu lho ya. Sampeyan disepuhne dianggep. Makasih lho, Mbah. Wong di Ya pekok iki. Iya Nduk. Ya, gak apa. Laras, Nun. sampean iki tak didik ya, Nduk. Waduh. Ya. Kowe lamun toh ki mau Kon niku ngomong apa sih? basa Jawa itu. Iya, tapi logat ketoprak ya gak ngetoprak ya lodruk ya gak lodruk. Alus aku iki ning Mejayan lho. Lho, Bolong lah iya. Mejayan akeh Nduk, kok. ngene, Nduk. Nggih. Kowe yen nganut karo Rama Tawar, insyaallah kowe dadi pesinden di besok, pesinden sing kondang. Amin. Nah, mula apa sing ngendikake Rama Tawar ugemana ya, Nduk? Insyaallah. Jawabe ya insyaallah. Ya gak ono seni. Ini ya, Nduk ya. Ila hadratin Mustafa Muhammadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saumulillahil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kan ngapunten Pak, iya kana setengahing dinan surata mustaqim surata ladina. Walad dolin. Lho, ayo didongakno nganggo Fatihah insyaallah iso berubah. Nah. Ngono. Nduk, Laras. Helm, Yot. Malah saya tuwek. Wis ta kowe. Tambah mambu lemah kowe wisan. Ya terus aku marobuka ngono. Waduh. Ditalkinno aku kok. Kowe kudu nata ya, Nduk ya. Pancen kowe hebat. Dadi kowe kudu piye kae anu ngene. Sembuar kon ngomong apa kok. Basa aku ki lho aku ki wong gaene anu lho. Kowe kudu mangerteni tata caraning kowe ngendika piye carane sing kuwi anu kowe bocah-bocah ngono lho. Kowe nganuto aku ngono iki. Kowe nganuto aku. Ngono? Gak ngomong aku sudah. Aja putus yang asa ngono. ngono. Men anu Cak Tawar, men Pripun? Mbak Laras niku mboten nyepelekke teng jenengan. Lek Nggih. jenengan niku kejawi pelawak, ugi dalang, ugi pemain ludruk, gitu, ugi Nggih. penari, ugi pengrawit, gitu. Nggih. Nggih. Mang contone mang tuduh ki teng Laras. Mang suluk raketang sak sliraman. Niki Luroji nemo luroji. Lho, gak geden aku. ngekeki contoh gak cocok kok ya. Luroji nemo luroji. Nduk, Laras. Pak Tawar iki dalang, Nduk. Lho, kuwi lho. Gagrag Jawa Timuran jarene wayang jek dongan. Ha. Betul. Gagrag Jawa Timur. Nggih. Lha
Iki Kowe rungokno. meneh melu aku. 3 dina aku gak leren-leren iki. Tanggapan to, Pak? Ditagih wong kok ya gak mulih aku. Yo, ada-ada tak? Yana bumi prakempa salira mijil sekaring bawana. Bumi buta salira mijil saking wana dirpaya. Satriya ketingal menentang loka. Kok atek guyu lho. Suaraku apik. Apik ngeten kok mboten payu belas. Lah iya sebab ya apa swara apik ya. Jadi kok wau sing diceritakaken wau, sonten niku wau. Niku. Nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Kali mlampah. Nggih, Iya. monggo. Saiki arep nampilake Mbak Nur Handayani. Iya. Nduk, ayo Nur kangen aku. Ah iya. Kangen karo Pak. Walah keliling pinten taun. Lah Nggih. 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 Kaya apa. Tak duetke karo Mbak Lydia. Yo, Oke. padha jenenge dalam lagunya Bajing Loncat ning sing mbawani piyayi loro. Sinten? Laras. Ampun, Laras itu isone gur adem-adem. Ya madam. Nggih. Jumeneng ya, jumeneng Mbak Lydia karo Mu jeneng. Mbak Nur. Nur mesti eling mu jeneng ini eling kek. Mu jeneng. Apa kuwi? Jumeneng niku mu jeneng. Ya Nur. Nur iso kaya Jian, Bano. ya. Pripun, Cak? Iso kaya Banowati. Wah. Tapi Janakane mboten enten sakniki. Lah aku lak ya ora apa-apa lho. Apa ana Janaka tanpa waja? Ditukokno ya kenek kaya kene. apa gondol kucing ngono wingi. Nur. Dalem, Cak. Kowe nek ngomong lho lah. Sampeyan dalu niki nyawang kula kok Lek sajake. ngomongi sing pede mang jumeneng, Cak. Lah, Nggih. bro. Wis kira-kira setahun gak ketemu biasanya keliling terus biyen. Ngomong. Aku ojo mbok tutur bojoku lho iki gundang. Cacahi buntuten. Engko tak 50-an ya. Tapi percaya, nek Mbak Nur kan kaya bojomu pancene plek. Bojoku pede kok iso. Nyugi teh kaya tentara nembaknya. Nur. Pripun, Cak? Lawar. Ini tak omongi. Pripun? Biyen encene aku mati. Nggih. Terus tak keceri jeruk pecel urip meneh. Niku napa niku? Kul buntek lek. Ngomong apa iki? Nur, Dalem. kowe sik pancen ning kono ta? Pripun? Sik pancen ning kono. Teng kono niku pundi to? Mbok aku yo gak ru kok ya. Maksudnya daleme pancen nika. Lah kita tesih teng Solo. Oh. Ajeng dolan mriko? Gak mampir ora apa. 31 mampir. 31 saya ke sana ya. Oh ya, acara apa di sana? Hah? Acara apa? Jagong aku. Oh, jago. Mboten main ludrukan wonten STSI. Melu ledruk ya engko ya. Oh, nggih, siap. Laras saja. Wis gak sah. Mesti adem tok iki. Wah, gak usah melu we. Awas. Regeten aku mesti kok. Tanggal 31 niki. Heeh. Oh, nggih, siap. Kowe kok nang hotel ndi to? Wah, ya Allah. Lah kok dapukane mengen apa kula? Lho. Iki pantes apa? Lah iki ya nek anu ya marfuah to. Lakoni Sakera to? Marlena. Marlena. Nek engko entek Marlena kowe tak dadekno jaran ngono ya. Lah terus Taun. Ora, sing anune jaran iki lho. Marlena kan Sakera duwe jaran. Marlena karo Arleja. Arlija. Kepriben kabare? Alhamdulillah apik. Ya iyalah. Apik. Wong ndi to? Leh, Cilacap ki ya. Cilacap. Iya. Lah nyonge iyalah. Jare Sidoarjo. dari Sidoarjo. Sama Sing masa bener ora. Piye? Aku nek ana wong apik malah malih aku iki. Kerjake ngolah ngalih. Kaya gak Nggih. konsisten iki, nggih. Monggo Mbak Nur. Lagunya Bajingan Loncat. Bajing loncat. Batik ngan lho. Mboten ngangge ngan. Iya lho. Ayo Nur. Wus. Ngono Nur wis ngerti dhewe. Oh iya. Kode pokoke. Kode. Biyen rawani ngono kuwi biyen. Ayo. Hebat mangkane kok sok wasak
Kesi biar dadi bojoku karo sak tawar dingenokne. Ngono. Saiki ya ora. Kesi SMS ae nang aku biyen iki. Oh iya. Wah, aku di SMS terus. Iko gak nagih utang ta nang awakmu SMS kae? Ora kok. Nagih utang to? Sandale tak colong. Senteng balekno. Ayo, Nduk. Ya, bawane mangkencan dhewe ya. Nggih niki dibawani entok mulang. Entek mulan. Apa ki? Entok mulang. Tembangan cara Sunda. Nggih. Wah, ini mesti ngerti ya. Kajen kincing kajen mulang. Nur, aduh. Apa sih, Pak? Kajeng king. Lek ora ngerti iki dirungokne sik. Rungokno sik. Aja aku tau ngono keselio kok ya. Awakmu kan suwe no Sukabumi to, mesti ngerti engko Iya. artine apa. Dimerengke riyen to, Cak. Nggih, Mbak Nur. Tenang aja, Nur. Kajen kincing kajen mulang ngalong kewang Kajeng king kancing lawang. Apa ene Pasundan kok kancing lawang iki? Ha niki wau. Rungokno to karo. Iya. Enak. abdi mah anterken wae anterken ka nagara anu baheula. Hampir Madura niki. Meh. Mun tak adik le badan kabule deretan sadejekana. Boleh. Nggih, Hampir sama. Hampir sama. Nggih, nggih. Mondena le bede kabunto de pade polong ale. Aduh. Ilatmu kok ngempang to, Wan? Kaya ura ya. Hampir kaya Madura. Ya, Baca dong. hampir sama, Mbak Nur. Sampean Sunda aku Madura ya. Waduh, kolaborasi. Apik iki. Nagara anu baheula. Halo. Jangku. Kaya Tarsan. Cak, oh tekan ndi to, Cak? Ya kaya Tarsan ya. Kaya Tarsan. Kaya sulinge pabrik tebu pagotan ya lho. Iya, antar ngono kae. Madura ya. Madurane piye? Madurane Mun pada kanto bulet letan di bipole sik sarenge polong bede kantole adole. Ngale montajileng takon nekana. De rambale monado rambe bede kanto. Apik-apik masalah guyu lho. Wis nganggo guyu lho, Cak. Aku iso bungah dhuwit. Buntute Aku iki nyawang jenengan kok dadi wah Jan. Untuk iso dadi spasi ngono lho. boten Parah kaya kuwi. malah dadi gapura. Iya. Aja ngono Nur, aku semangat ya apa to? Heh? Duwike wis entek lho semangat. Ya. Ayo. Ayo. Najen gak halangan gunung gara-gara nak emang hemang Keluke lho nang kono kok. mang Madurane piye? Alang rokok. Wis to. Pas mopo ya? Kerja ngene mbok gak ngerokok lho. Mbok aku kok Dari kolaborasi Sunda karo Madura. Ayo. hancur cangkem gue.
Entar gunung le ngalak narua jeng lajengan duna nangka boleh Sempang le rumah sakit tuan dokter capek ngangpote Iblis Celuk. Apa ana Madura iblis barang. bisa merungu lho Ben udut sih. Ayo. Ben udut. engko cangkem engko dikongkon meneh ngono Ojo rokokan kok kena paru-paru lho kon kok. apa nek rokokan kene apa Paru-paru. tambah wong gak rokokan penyakit iki nek penyakit rupa-rupa Dibalik. Yo. Toyo tongkrong los kagolong koceng kang cincing hayam Madura. kaya iwak tongkol di bathuk kucing wah aku cane ngono kuwi lha cak ku Sing temen ta? kluget-kluget ngono to Iku Sunda awak dhewe Madura. lah awak iki wis kadung anu kok ekspresine jenengan iki kaya apa orang-orang kepidak lho bab nek nyawang kono kok mak cetengen Alah. apik suaramu ya Sambung. Rokokmu lho ngeneki kok. Kariduakan kadi agan mana abong teng mana nyeri teng entok Kayak lagu seriusan. Aldo kelebon orang-orang cangkem. entok abdi pangulangkeun dapangu langkeun Yuk. hayang nyapa daun sereh ampera dipikir kuria saya kopi tanpa gula ari pai datang juga balik Bas, iki mau cara Sunda, saiki genti cara Madura. Piyayi Ayo, loro Cak. gentenan. Kudu joget lho pokoke. Sitoke joget. Aku ya kendangane kaya ngono lho. Yo no. Ayang. Aku ora sudi aku. Yo cara Madura. Ale bedeka gento sepeda polonge teku bejengan mule salale nyon ngapora abeden ulade Oper Cak Agus. Muntak Tak tawar joget.
abuh. Tak kempes-kempes. Aku nek lara libri. Abuh abuh tak kenging bayi. Iki Rek. Ing abeen le. Orang ada tase moda Jogete kok iso kaya mentok double. Heeh. Cuk, Maduramu mang bener ah ngono mang. Tawur. Ya gak ya bener ngawur. Apik. Siap. Telas niki Mbak Nur. Dalem? Pun telas bapakne. Sampun. Baik nggih, yuk diaturake. Oh, Pancing loncat. Tambah mboten angsal kula. Napa? Tambah bawa meneng lho. Sing pripun? Tambah kok tak wae. Iya. Tahun ngarep tambah. Tahun ngarep ya. Nggih. Tapi kan mboten ngangge dagelan. Ya mangke kula usahane ra ketang cilik-cilikan lah. Gak sida wis. Cilik kok iso. Iya. Ayo. Mangga, yuk pancing loncat. Dados.